Terus ini ki nyore karo Dedek sadar asare dirine lah. Piye ngene? Mosok ya nggo ini pangkat titiku ngebiyangaten berarti. Tombol lah. Apa niku? Hah? Dapurane cah elek ki motor mek bita lah rokoke makhluk buang kali, buang. Ngene sore niki. Biar kualik. Ini. Aduh. Iki dong. Tak WA sih online sebule. Dedek situ kamu budet ora? Oke. Udah senggian dengan ini bensin kebak, jok bersih, dan soke empuk kabeh kan masuk iki. Oke. Situ Mas. Ya wis, Dek. Tunggu ya, Dek. Oke, Mas. Gas langsung gas resepsi. Oh, saya ini lakukan penjagaan kan yang polan tuh tangkapnya kayak pantas loh. Nanti bebekku sudah menanti kedatanganku. Ambes. Sik, sepurane. Dek. Golekne ganjel sik. Oke, bosku. Ayo. Pas. Wis kenteni ket motor, Dek. Ya lah, suwi tenan lho, Mas. Numpak motor kayak numpak semut. Ya alon-alon lho kono mau jebret dalane mbene tak usuk-usuk ngono aku. Jalan di, Mas. Jalan liane. Ya jalan ngarep ngono gelah, Dek. Enak sak selautan lah ya. Iya. Kowe ra gandeng aku to, Mas? Ayo Dekku sayangku. Pelan-pelan to. Wis salon lho. Romat tak tali obrok lho. Belum tak tali obrok. Kuasa karo kowe. Ya tak apa-apa lah. Saiki Pak ngarep belum iki. Jalan ora? Jalan lah. Tarik kakak ya obrok. Iya. Ya, yo Joko Loro, pokoknya motor iki pejuang cinta sejati tenan nih. Ora peduli cacah motornya api, lek wis gak kena dingge baru tuku meneh. Nah, berpenampilan sederhana, jangan takut sederhana karena sederhana tuh belum tentu miskin. Yang miskin tuh orang-orang nggak punya akhlak, miskin semua. Lu motor beat iki lho, wah, lek ora beat ora sosok. Apa iki? Waduh, tenang ae, gak apa lah. Pas. Rem oke. Stang oke, lampu. Wah, iki mengangguk-ngangguk iki. Piye iki? Gak apa. Masuk isiane. Ya. Sing awet-awet yo, Le. Dedek menikung cintanya orang dengan beat. Woi miskin, nyampo dadan motor, an kilokne roksokne lho. Aduh, buang kali. Bodoh ta ladil lho kowe. Si rokoke Magnum iki lho, Xiaomi pecah aduh sidine. Aduh. Ora ngabuburit karo yang sih ya. Mau di rumah aja baik-baik. Miskin dadah. Ah, si miskin dadah. Dadah miskin. Esah, dadah ya. Kowe di rumah aja baik-baik. Dadah. Semoga Tuhan memberkatimu.
wayahe. Pembuktian sampai kuda-kuda ireng kae. Emang kita wong kaya tok kok sing iso tuku motor. Senajan awak ngene iki iso juga tuku motor. Motor ku lebih canggih. Kayak ora king ora jengking. Opo motor iki? Gagas blas. Aku yo iso mbuktekne. Senajan aku mau meneng bukannya gak iso ngomong. Gak aku luwe mau. Gak iki wayahe. Kayak ono kuda. Orang kaya nggak selamanya akan kaya, orang miskin nggak selamanya akan miskin. Yang penting belum kerja, kayak aku. Alah. Ya apa toh Mas? Kuwi lek udan iki lho, Dek. Piye to iki? Jare iki montore wong sugih. Yo kena udan yo ora aku lho jenenge ujian yo ngene iki ujian musibah iki. Apane nek iki? Bensine paling Mas. Bensine akeh iki. Sing ngebusi gajah teles gajah 5 lho. Piye nek iki? Tak bensine iki. Isuk lho. Iki apane to iki? Pah, Jan. Piye kene iki, Dek? Ya ini nah. Kena udan iki mau lho, horone. Kena udan lho. Ya ate tenan udan iki. Ya toh Mas dorong wae dorong. Apa dorong apa? Iyalah, wis sing dorong. Lah kowe kok teh ngurang ngono carane, Dik. Piye ya? Ya toh Mas kesel aku. Aku yang bisa tadi, Dek. Jal. Dorong wae lah. Nanti. Duh. Bukan, dorong. Alah, yo. Alah. Oh. Kaya ngene iki carane kesel Mas. Mas. Oh, apa-apa masak iki resik, Dik. Aku kene mbok gak kesel terus. Ngene iki to, montore orang kaya iki. Oh, ora anu aku latihan dorong wae fisik. Ya apa kowe? Sesuai lele. Mulakno, wonge rasa engkres. Yuk, ben aku sengaja latihan sing kuat. Lele. Wis lah, gambaran raut wajahmu guys. Menggambarkan orang-orang sombong. Paham ora? Kowe dorong motor iki, Dik. Tenan apa, Dik? Motor emang belajar macet yo alah kalo yo. Ya emang macet kok. Ya ora macet lagi po iki nek udan ngono lho gegane iki Jan. Wis lah, timbang wis sombong ngono kuwi semending karuan motor kowe lek tapi hasil karya sendiri. Wis motormu rusak, njaluk karo wong tuwa. Son, ben penting glowing tenan kowe. Penting glowing. Penting glowing ora maju. Wis Dik, timbangane awakmu kesel dorongi koyo ngono. Lah digelem dorongin kowe kesel piye Jal. Lah ngono cara betismu segede jengkol piye juga. Lah ngono cara ora payu. Enggak gelem lho Dek. Coba lho. Ya apa Mas aku gak iso bisa. Lho dong ka ngono cara wis weh tak balik. Oh jan kucing tenan iki ya. Wis miskin kan akhlak wis lunga kowe ya lunga kowe ya. Wedokane ngono ngetek apa ngerti motor di beh jan kowe. Kowe kabeh kelangan kowe. Kapaten aku kowe. Yo, kayak kowe ya. Jingan. Wah.啊，行，等等等，哦，你等等，你的，用等你等上你，等咱都久了，等等，哦，想哈，别让等了，等我，哦，你等我，等哪行，用的，行。
Nah, nah, nah. Kita yang paling saling